Pun mari nggih, Dik. Pun garing apik wis. Ya aku biasanya nek sunatan kan nyangoni. Wah cocok iki. Iku disangoni to biasa. Awake dhewe kan wis kadung punya apa komitmen. Setiap acara sunatan sing sunat disangoni. Nek acara mantenan mantene ngekeki. Nah. Soale kono oleh. Ning ya kuwi le, umpama sangoni karo Bos Ririn kaya engko jalukno Pak Am ya. Gak usah le, ra usah aku ra mentolo. Nek kowe gak mentolo ben Rika. Lah iya. Kok ya Kang kok namane nek dikek ya Kang. Ngono ae. Awake dhewe kan gak penak to, padha njapahe kok ya. Aku ra mentolo, mosok padha njapahe terus aku nyah-nyah telonyar-telonyor kan. Nek ning kulon ben tamane wong Japah, ya nek ning Japah tamane wong kulonan. Aku makmum ae. Iya, kok melok kono melok kene genah tengah iki malah. Sing paling pinu iku tengah ya, Bra. Anjih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng siang sugeng pinaran, Bapak Ibu, Saiful Hajat Bapak Ngagun. Hah? Ngagun. Ngagun sekeluarga acaranipun kalian Ibu Marti. Marti, nggih. Acaranipun khitanan, adik Dik Bagas sing pinter ngajine aja sampe wani karo wong tuwa ya. Salah wong tuwa iku bener. Ngono ya apa? Ngono. Dadi anak kudu manut. Kudu manut. Main nanti ta, Min? Siapa? Aku. Olah ngaleh no cah kene kok. Kula kok telat ngono lho. Kula tengaringan nang Ndara Enjing. Oh, ngaten. Siang. Siang mampir teng kene mriki wau beganjing, kiyaine beganjing, sowan kene kiai beganjing. Anjih, niki kasengkuyung kalih. Riana Audio Mangga Pro. Alhamdulillah Mangga Pro sak bose sepuh ya nderek rawuh Mbah Dul. Kan dora tanggapan? Iya. Niki pun aturi langgaman malih. Langgaman rumiyin Ndara, lir gumanti nggono kreasi non dangdut kabeh diaturke. Ngaten. Nggih, monggo barang apa 6 ya, Mas? Monggo kersa. Kok barang 6 siji arang ngentekno ngentek mutah-mutah kok aku kok. Nggih pelok barang mawon. Sing ngendang ya ponakane dhewe. Ah penake ya. Plike kok njuk bayaran. Apa ora ndisen wae. Grup luar biasa loh. Iya dong. Iya nang kene ae lali aku. Soale apa? Laras langgame. Nggih, kira tau latihan, kira tau awor ya toh. Nggih. Monggo Mas. Kula napa jenengan? Lho. Ngobangi
Lah kok tekan ndi lho aku? Mboten masalah ngleyor, Pak. Nggih, pelok barang antem 66 dadi barang. Barang meneh. Sing medel iki sing jarak ngetes dirimu ndoro asine. Iya, kan suaraku saiki metu to. Metu. Kok idamen tenan kok. Lah. Tapi ya ora apa-apa. Wong urip ki duwe salah, duwe ndleyor, duwe lali, duwe luput. Ya to. Wong nek bener terus ora ono. Ora nek ora wong kuwi. Ya, luwih apik iki menyadari kesalahan, duwe salah ya to, daripada wong merasa bener terus. Malah gak ngajeni wong liya. Nggih, leres yo. Leres mboten, Pak? Iki antine salah nang golek iku alesane ora. Anu golek tameng iki saiki. Tapi kan pantes. Ya to, makane. Nek sampean ngono ngisor ya bengkalang wong ngono. Ini kan pantas jenengan nyanyi kok. Iya, ngono. Makane ancen iki mang dijarak kok dingonokke. Ben bapak ibu iki enek perhatian. Perhatian lho, nyatane Pak Em merhatekke ngerti kok. Nah, mangke ngersake napa nggih, Pak? Ngidam Sari. Cocok. Cocok. Penyanyi sing ndi, Pak? Wah iki tenan tuwekan kabeh ning iji ayu-ayu. Ayo kabeh. Jenengan bawa dhewe. Ora usah nyawer nak ngono. Isin aku nek sampe ora dikeki. Pripun to sampean iki? Gak sah nyawer. Aja nyawer. Aja. Mpun ngrecehke, masuk. Ngene iki lho, wis njaluk perhatian, duwe-duwe receh. Receh arep nyangoni putu-putune kuwi kok masamu. Lah termasuk awake dhewe iki putune lho ya. Iya, iya. Lur, mah dadi reng manis tak antemi lho kengko. Bocah kok. Iya, iki kanjane mang 6 tapi tak lebokno barang lan nutuke 6. Jarang lho, ora pas kok iso apik ya. Lah iya. Iki mergo sing ngendang iki kok. Nggih nek tayub ki biasane pelok mlebu slendro, melok barang niku masuk-masuk mawon raketang awale jeglek ngoten nggih. Dadi ki awake dhewe ki latihan kok tayub. Ya ora. Sampun matur suwun jenengan milih. Lho iya ta. Ya. Rono tidak rono to ndoro jenengan sing dikersake kok.